Aslinipun kula niku hasil kawin silangipun. Hasil kawin silangipun. Kawin kok karo selang ki piye? Silang kok selang. Kawin silang ki yen kewan mosok wong kok kawin silang. Ya, campuran campur-campur ngono. Oh dadi silang ki lahir-lahir ayu ngene. Sesuk tak cobone. Piye? Kowe kawin silang, urung ampek disilang kowe keselang sik kowe. Ora, bapakmu saka ngendi, ibumu saka ngendi? Mbokku saka Lembelu. Ngendi? Mbokku saka Lembelu. Lembelu ki ndi? Lembelu. Lembelu iki ora mudeng ngomongan karo saiki. Halo, Pak. Mbokmu teko lambemu lho. Lambemu dhewe iki. Lah iki rungokne dhewe. Dikenake to, saka Lambelu. Lah lambemu dhewe kowe. Lambelu ki Betawi, lu ki Betawi. Ora, wilayah ngendi? Daerah ndi? Sulawesi Tengah nikune. Sulawesi Tengah. Iya bener. Bapake. Penantir merikom dereng. Oh, gayane koordinator piye teko telat kok koordinator. Lah telat ki rak sing bengi iki. Lah terus Mas Kondang sarunge ndek gaya aku wis tampil dhisik kok. Oh ngono ya. Lah iki Rodono anggitmu sing masang terop ki sapa? Oh iki terop. Niki sing masang ngapain lho? Lho sing ngomong sapa? Aku ki tekon. Lho, anu kalimate panjenengan menika janjane nakokke. Lah sing masang terop ku ya keluarga Yayasan Putra Pandhawa. Nggih. Wong kene ya duwe dhewe kok. Ora mungkin terop Madiono tekan kene nggo apa? Lah wong aku sing tak terok ning iki kok. Ayo aku gawe terop nyuntuh Mas Kondang kok gekku tak gorene upil apa? Nek tenan lho iki kanugrahan kanggoku. Sajek cumlek wiwit kuncung nganti gelung pupuran putih nganti saiki ditimbali panjenengane bapak terkenal ki lagi ki. Kok bapak terkenal? Iki lho sing digawe iki lho. Pak Kondang. Kondangnya ora terkenal. Ya nek ngono ya ora Pak terkenal tok. Sapa? Bapak Kuncoro ngono ya. Ya iso Pak Kuncoro. Ya Kondang. Lho ngatasi ketua pepadi kok aku lagi sowan pisan ki piye? Mas Kondang wis WA aku. Apa? Gareng rasah mulih. Kowe rak lagi iki. Kowe 3 dina kon ning kene. Ya kon bongkar terop iki kok ngriwesi anu iki. Rumangsaku kok iki wayangan Mas Kondang iki wayangan wis dihitungi 300 wayangan bumbu. Wah, langkung aja. Wah, 300 luwih nanggap wayang sok ben iki. Ki terus wayangan terus. Terus menika. Wong iki Mas Kondang rencanane ben minggu kok. Wayangan. Niku ling ngendika dek kapan, Mbak? Ling ngendika ben minggu iki dek kapan? Wingenane pas ning Tambun niki rencana wayangan ben minggu. Wayangan terus. Nek sing mau nanggap. Lho ora Pak Kondang dhewe to? Lho ora Pak Kondang dhewe. Ya Pak Kondang ya enek sing nanggap ya enek. Wah iki jan iki luar biasa lho iki tamune. Iki ngatasé iki wis lapangan lho iki mone lak kali. Heeh. Ditutup dienggo lapangan untuk kegiatan kampung. Ngluber tekan kono. Lho tekan kono nganti nggo mangan wis ditutupi aku dadi urung mangan iki. Ardahar bingung mergo ketutup. Ketutup ning ora apa-apa iki demi aku ra gumun. Apa? Mas Kondang mantu ngene iki lumrah biyen mantu seneng gedung pewayangan ya ngene iki. Bar Mas Kondang mantu, aku ya mantu anakku. Tamune ora mung ngene iki. Apa? Beh, ora perlu akeh. Wong 100 tapi gak mulih. Apa ki? Lah ngenteni aku utangan kabeh sing gak tanggung digawe iki. Mosok mbok wae iki bengi iki nglumpukke balung apisah Mas Eno. Panjenenganipun Pak Kondang pikantuk besan. Wah, besane dalang Kondang saka Boyolali. Dalang sing randi daging. Apa? Tengkleng balung tok. Aku yang terjemahke tengkleng ki ora di daging. Apa? Teng kuwi mambu, terus kleng ki swara sing mambu entut. Paling ora ya abab ngono. Ning ora Pak Kondang ki begitu arep besanan karo Mas Tengkleng. Kaget mau. Apa?
Mas Irawan kan matur bapak, Pak aku lamarno Camboyo Lali bener putrane Pak Sri Susilo. Tengklenge gak disebut. Aku melu ngeteri begitu Pak Kondang mlebu daleme klenteng. Tengkleng kok klenteng. Mlebu daleme klenteng. Tengkleng, Mbak. Nanggon saya asik tepuk tangan untuk Mas Gareng. Yes. Luar biasa legit. Sebab pokoknya harapan baru ini diguncang oleh Gareng. Oh, untuk sambutan penonton tarianmu jos. Jos. Ki arti tanggap Gareng tok kon nang perapatan. Tanpa nganggo iringan. Tanpa nganggo iringan ya kok dengklak-dengkluk. Aja disaruhe. Iya. Menggeh. Nano ya Mas. Mongko nimas Sampai Mas. bebasane anti sotimu sungguh rasanyaku aku pranane jiwa ragaku. Matur nuwun Mas Dengkleng, alhamdulillah. Aku ngene iki ora ngetokke, Bah. Ya, Aku isih sehat durung mati. Mergo ya dikabarke mergo dengenane ana sing dikira kena musibah ki awakmu. Heeh. Ning wong ki nek dikondangke mati malah panjang umur. Amin. Sing mati ki dudu Gareng Semarang, Nggih. Solo 3. Nggih, amin. Nggih, Ki. Anakku lanang Angga. Amin. Ngono ki aku jobku arep dibatalke karo Mas Ino. Piye? Dikira aku mati tenan. Lah wong sing ngabarke sing SMS aku yo ngertine Gareng sampean lho. Neng media sosial yo Gareng Semarang. Apa ya telepon aku? Wong mati kok ditelepon. Lah iya, apa enek Kok kok. nganggo nganu ora? Ha cetok SMS ki, Mas, apakah anu dengar berita Mas Gareng meninggal? Aku nganti HP ki tiba. Waduh, wong begini lagi karo aku to kae. Heeh. Begini tiba deng ngono kuwi. Lah kok kowe muni kok dites ditelepon. Ha ditelepon yo ora diangkat wong mati kok ditelepon. Telepon kok mati. Sing ngeleke malah bojoku coba tak telepone yo nok. Aja wong wis mati kok ditelepon, nek tangi malah cilaka. Lah iya. Lha kuwi kepiye to kuwi? Lah kowe nek mati-mati terus apa ki ngletak wis mati terus ditelepon upamane kowe mati tenan. Terus ditelepon kowe tangi terus mbalesi. Kita kan mati ngono ki. Ayo. Oh ngono ki ora ya ngono ki ana lho Mas sing telepon. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki Mas Gareng Semarang nggih. Alhamdulillah sehat tutup wis. Iya. Aku ngetekke. Kowe lah kuwi Aku kudune ya kowe. kaget, aku dhewe kaget. Iki lho, Aku wis pesen kirim bunga lho. Aku wis arep njaluk bunga, tak golekne bunga bank ki gak enek sing buka. Ana wong. Ya wis penting panjang pun. Iki nuwun sewu saurunge dalem. jurakane Kudus Pak Waryanto. Terus Piye? Pak Tumiono. Ngerso dalem Bapak Tumiono. Pak Tumioren rawuh to iki. Rawuh. Alhamdulillah mergo aku urusane karo beliau. Pangkatmu ki lho apa? Wong kowe iki karo cagak joglo kowe larang cagak lho. Lho wong aku ki ngraketke Cagak joglo Klaten, joglo kasatrian entrepreneur kae. Kae cagak sitok ki dimbrukne digotong dinyang wong. Lah kowe digletakne digotong sapa gelem tuku mayit?
larang cagak Oh ya ora kok ngono kuwi. Kaya dadak tinggal. preso monggo mau wis tak stop rezekimu lho. Iya. Mau salaman karo aku. Kowe nyetop rezekiku. Gareng sudah datang Mas Tino. Belum kelihatan. Begitu mbak cucuan kowe. Wong wis teko sore ning kene jeglek kok dulu. Oh tak sore lho, Desember batal lho kowe. Lho kok sih ke aku mau takoni Gareng udah datang belum? Kalau Bagio sudah. Kalau Gareng belum. Wong kowe urung macak Gareng kok. Kowe nek rung macak Gareng kan jenengmu Sumar Bagio. Ngene lho no. Kurang ajar to kowe. Kok iso ono kuwi piye? Kok Pak Tumiyono ki celuk-celukane Yono kok kowe kok muni ngono. Lah ya, mudar kowe. Kurang ajar. Mudar kowe wis diurusi Pak Tumiono kok kowe ngaturino. Ayo. Aku tak golek dalang liya ya. Iki dalang kok kaya kudune Mas Dalang ngono kok nano. Aku pisan kowe malah blabene blabali. Aturana. Monggo. Lah kowe sing tuwa ya apa, Bu? Masa aku? Lah kowe karo aku tuwek ndi? Tuwek ora tuwek kowe to? Mbok aku dhewe lali lahirku tahun pira kok. Nuwun. Kaluwun nuwun. Matur nuwun. Dumateng Bapak Tumiyono mboten mirangi kamardikan keparenga jumeteng wonten jumeneng wonten papanggungan mriki. Monggo katuran jemenem. Monggo Pak Tumiyono. Monggo Pak. Duduk. Saiki jajal wani ora muni. No, ngono kowe. Lho kowe malah sing ngundang kowe lho. Aku iki akon kowe kok. Oh kok ngongkon ngenti kelewuk diakonke wong. Wong Pak Tumiyono kok. Aku nek Bapak Haji Tumiyono jumeneng terus kowe karo aku ning sampinge ngene. Apa? Isin aku. Kok isin? Wong sugih diapit kere loro. Cok ngono apa? Biar kita kere tapi jangan kere mental. Ora. Karena beliau itu mendidik para cendekiawan supaya mentalnya kuat menjadi pengusaha yang sukses. Siap. Kowe nyuwono dawuh. Nggih, Pak. Sugeng dalu. Rawuh jam pinten kalau mau? Aku udah dari kemarin di sini taruh, Bang. Taruh mune Pak Kondang. Oh, wiwit kalau wingi. Dari kemarin pagi, makanya saya datang langsung goleki karena biasanya Nggih. Gareng itu nek diundangi kemarin saya bisa nggak Pak ya gitu. Jadi 2 kali Pak. Jual mahal. Oh, Saya Mas Gareng di anu turu ke Kelaten atau bentar Pak. Tanggalan saya kosong tidak ya? Padahal ya kosong kabeh ora ana wong calang. Model iki lehmu. Sik iki antarane kowe karo Seno kuwi meh padha lho. Meh padha. Kala marica. Senengane obong-obong wong, seneng yen kancane ra dikeki gawean karo wong. Sing sabar. Pak Tumiyono ki arep ngundang kowe 20 dina 20 bengi, awan bengi ning kon raimu ora oleh diilangi. Daya tetep macak ngono garing-garing go rupamu itu. Wong ora ngono wong nuwun sewu lho Pak. Mboten nami kula wong jenengipun kula menawa nggih mawi nganu nari tenaga rumiyin. Lah pamit, Pak. Wong cek sehat kok nari tenaga apa kowe slungkrah apa? Wis pamit kowe areke. Cek suwi aja sik ah. Kok raga cek kaya ngono kok. Yen arep golek tambahan ki saling mendukung. Piye? Dukung. Ya nek ngono. Tak wae dorongan kowe matur ngono. Bapak nak tak dorong ning ngono karo saru. Tak dorong kok nguri. Wong bapak menika gandeng. Aku nguwahi dorongan. Dorongane ora cukup dorongan mental, ora dorongan disurung tenan. Alah. Aku ora ngono nek kok surungan. Ayo nek ngono bareng. Nika nyuwun pangapunten sawetawis gegojekan. Ya, saya tak matur sedikit. Nggih, monggo Bapak, monggo klontosi. Jadi Sundalu Pak Kondang, Pak Tengpeng, saya tadi kaget karena
pas lagi ngobrol sama Pak Kondang juga. Nggih. Saya besok mau ngunduh mantu Mas, tapi nggak ngendikan bisane sopo ngendikan. Jadi Terus? kadang belum. Didelekke kok, Pak, Pak. Pak gitu. Saya pikir Pak Kiai Boyolali. Nggih. Dengkleng. Taunya bisanya. Nah, Nggih. Didelekke, Pak. malam ini Mbah Kirun, Mas Siap. Gareng, Nggih. Pak Seno. Jadi kalau Gareng guyon itu dulu para sepuh itu ngendikan tinggal ke Molimo. Oh. Leres. Tapi para sepuh juga ngendikan jalan no Molimo. Wah, angel. Jangan. Tapi aja ngeres loh ya, aja ngeres. Wong dereng disapu tetep ngeres nggih. Tinggal ke Molimo ning jalankan Molimo tegesipun. Jalankan Molimo satu. Napa? Satu Molimo itu satu Nggih. rumah. Aja ngeres sih tapi rumah. Lah yen mboten ngeres pripun wong adegan pertama wis mlumah iki lho. Mlumah. Iki melumahi beda. Rumah itu artinya pada saat orang melakukan proses pernikahan berarti itu tangannya sudah nggak boleh ngatung Aduh, gak oleh njaluk sama nah. orang tua. Mandiri. Artinya tanggung jawab Kowe baru. Aja ngatung ning sing rumangsa duwe dhuwit iki ngewehana ngono. Iki ngono ya awake. Sik. Kowe iki jane omong karo aku apa karo Pak Tumiono? Ora aku ki jelaske. Jelas to, njaluk kok kurang jelas. Ben cepat. Nggih. Mall kali Rumah. Ping pindho mengkurep. Nah, niki mengkurep tegesipun Mengkurep itu sudah meninggalkan barang-barang yang sudah tidak baik pada saat muda dilakukan. dikurepke di tegesipun tutup. Tinggal Tutup. Mengkurep kaping 3. lali aku pengen itu apa ya? Rumah mengkurep miring. Ora. Negatif dong. Aku biasanya Miring ki nek kowe iso kedengkleng barang. Nek kelemon ya angel gak teko-teko. Gak pengalaman. wong lah iki Pak Tum le sik goleki rumah mengkurep Melebu. mlebu. Mlebu. Aja negatif loh, Rek. Mboten. Melebu itu artinya pada saat muda kita belajar, kita menginjak kepada dunia baru. Dengan dunia baru itu berarti orang harus belajar terus menerus untuk menyongsong masa yang baru. Berarti mlebu dunia baru. Bar prawan bar Joko wis dadi suami istri mlebu dalam rumah tangga baru. Menjadi suami istri mlebu. Sekawan 4 Papat metu. metu. Kowe mlebu iki kudu metu. Aja negatif. Mergo yen mlebu ra metu sumuk. Sepo. Engko nek metu ora mlebu kecewa. Negatif. Urung mlebu kok metu kecewa. Negatif. Aja ngeres-ngeres. Aja ngeres. Mlebu metu. Nah, setelah ilmunya banyak semua, itu semua sudah diserap. Artinya yang terakhir adalah semua harus diamalkan. Diamalkan. Metuno mengamalkan apa yang telah Ku nek wis sukses kaya Pak Tumiono, diamalkan. nek cara entuk rezeki wis mlebu, ku ya kudu metu. Mergo wis enek wong rumah. Iki kerene lagi ngene. Iki glibet iki ya jenenge mestur iki. Ngemis teratur iki ngene iki. Nah, terakhir. Mlebu metu. Terakhir. Lajeng Ini rodok nggak enak nih. Napa, Pak? Mlebu, Mlumah, murep, mlebu, metu. M terakhir. Nggih. Jadi saya bicaranya adalah menghasilkan sesuatu yang positif buat khalayak yang ada di lingkungannya. Dah, saya titip itu saya derek Mang Ayu Bagio kepada Sing M terakhir tadi rasa jelas ke. Oh, ngono tak tahu. Gede tuwa mosok di. Pokoke garis bar mlebu metu terus mutah-mutah. Kuwi Kareng rada cerdas sekarang. ya iya no. Ayo apa? Tujuannya yang mencari dolanan boneka sing iso tata jalma. Oke, jadi derek Mang Ayu Bagio, Ji, Bapak. Mas Kondang, Mas Tengkleng, saya derek Mang Ayu Bagio. Mudah-mudahan putra putri nanti ke depan jadi orang-orang yang hebat. Amin. Oke, sekarang saya ketularan barokah Bapak Haji Tumiono. Bapak kepareng lenggah. kula lak sampun ngertos panjenengan teng dalem wonten ringgit wonten gongso. Kula mboten ketang sak krempyengan Mbok katuran. mbok katuran enggak nembang. gini, ini jagoan semua nih belakang. Niki babonan mboten jagoan wedok kok. Kalau
saya nanti nembang kabeh mulih. Loh, nek kala wau pesenipun Pak Kondang ora kitang apa, dawa apa-apa. Sekarang Mbak Ayu monggo pinarak berdiri, Mbak Eka berdiri, saya turun. Jadi yang ada bagian nyanyi. Oh, sawu dadi ora enak. Ya Mbak Ayu pinarak jumeneng karo Mbak Eka ya. Aku ngene iki lho, aku iki sing paling pekewo karo Pak Tum ya ngene iki lho. Wah, napa to Pak kok? Nggih, matur nuwun. Pak Tumiono. Mboten nimbang miring, Pak. Siji wong yen serakah. Menungso serakah siji. Lho kok miring. Wong jenenge kanca apik iki. Nek ngene iki jangkap ngono. Apa namanya? Ayo biar nyanyi. Iya. Bapak, Bapak kersane. Matur nuwun tepuk tangan Bapak Tumiono nembah nuwun kanjeng. Bapak kepareng matur. Apa? Bajing loncat. Bapak kepareng matur niki napa mboten ngentekke transport masa siji Amerika siji Singapura lho jarake adoh to, Pak. Kadoan. Jadi jangan dilihat dari situ. Hidup itu harus punya Disyukuri. pengetahuan internasional. Bab menika. Jangan negatif. Jangan negatif. Biar Selalu ingat, Wawasannya. kita harus melihat semua dari sisi yang luas. Pak Oke. Tumiono piyayine Matur bijak. nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi Salam. Matur sembah nuwun Bapak. Sembah nuwun, Kanjeng. Matur sembah nuwun. Nggih, nuwun. Nggih. Enak ya. Ae dhewe iki ling mlipir. Waduh, iki meneng wae jatahe padha iki. Wah. Aku pendengar setia Pak Tumiono ngendika akeh iki mlebu nek kowe iki ora ming 5 ning 6. Apa neme? Apa mau mlumah? Mlumah, mengkurep, mlebu, metu. terus sing terakhir Muta-muta. muta-muta 6 mudar. Ora iso wong dhek modot to. Elek. Mau sore iki meling aku tenanan mau sore. Pokoke jelali Pak Tumiono munggah. Pak Tumiono munggah. Cair ngene. Ora kuwi awake dhewe gambleh mau ora nembang to. Entuk ngene. Sing nembang imbang ana katresnanku lungguh ning isor. Kok leh mau ora mau ngono. Oh Mas Tengkleng to. Disinggahke. Ngene iki nang awak entreng. Tapi arep piye aku nuwun sewu lho, Reng. Apa? Nek ngrasake juglu kasatrian wis bolak-balik. Aku ngrasakne dhuwit bis rung tau. Santai. Pak Haryanto isih apa ijol dolar. Alah dolar aku ora percaya. Aku rupiah ya gelem kok. Aku urung tau ngrasakne dhuwit bis urung tau. Kowe ora ngrasake karemu panggung klebon copet wedok. Apa? Kowe anggere rambut balekke tak nikah lho bengi. Apa telek? Wong iso-isone wong kok nglimpengi balekke. Lho, Apa iki? mau ra jare karo Abah Kiron pengen ngrasakne duit bis. Ah. Iki kira wis tau to. Ya wis, nek wis tau. Wingi ana lho penyanyi wedok ngono ki mulai stroke. Man, wis ke pilih stroke apa? Ora sak tok balekke sampean muni aku du penyanyi aku sinden kok. Oh iya. Wis ora ana berita ulangan kok. Manut lambene Mas Eno. Bajing loncat. Mangga baik. Iki sing rawuh bengi iki seluruh Jakarta hadir. Jago BWKS jago Seno Nugroho. Yes. Wes pokoke yel Taman Mini kae ya. Seno Nugroho. Nah kuwi kok. sapa wae dalange sing penting dudu Seno. Lho. Kok malah ra ndukung ki lho Le. Lho apa kuwi iki pedomane iki lho apa? Seno Nugroho yes kok sapa Sapa wae dalange sing penting wayangan ngono lho. Sorry Mek. Sorry no. Pak nek aku ra trimo, Pak. Ora apa-apa. Nek aku ra trimo. Ae do meneng wae iki arep ana gareng medun dadi cantrik ya engko. syukur kowe wong lehmu anu ning ya nuwun sewu Mas Eno. Saya sering mengikuti live streaming sampean. Live stream. Kok lebih super. Live stream.
streaming. ngomong apa? Palmure streaming. Live streaming. Nah, Aku mau ngomong apa? mau live streaming. Sing ngomong kowe ngono kok. Wong anggar bar entuk dolan lunyu. Ora ngono, aku kulino komen-komenku tak amati. Ya betul. Saya pesan penggemar Seno Nugroho ora kok pesen meling. Meling. Karena ini budaya Jawa. Nggih. Tontonan Jawa. Dagelan sapa ae sing nderek Mas Seno kuwi apik. Apik. Nggih. Nek ngomeni aja negatif. Nggih. Mari penggemar Seno Nugroho berwatak tata krama dan sopan santun. Yes. Salam budaya Seno Nugroho. Yes. Pak, karo nganu, Bah. Iki nun sewu Aku, nggih. nek Sik, nek- iki nun sewu. Niki kula pesen pola dagelan niku antara beda. menang kalah penderita dan yang menderitakan. Dadi yen enten dagelan kalah menang ampun aja diarani sadis, diarani sok sadis. bully. Enek sing ngene, wong pancene iki nang live ngibur langsung masyarakat. Yang penting yang ada di sini. Lah yang nonton YouTube itu kan mung delok sekilas, ora utuh. Nek ngomeni iki lho, cangkeme dagelan iki omong ae, randang nembang sing dan lain sebagainya. Nyangkem-nyangkemne mata-matane. Lah kuwi wong Jawa apa dudu? Lah niku kula ya malah sok melu jengkel. Lah iya. Kula dhewe wis kula dhewe dunekke kok apa. Lah iya, Piye, mesah. Mas? Kula niku masuk angin tenan ya dunekke. Oh kuwi rekayasa, bagi arep leren. Tapi bagaimanapun juga salam budaya seluruh yang streaming malam ini yang lihat live ini. Oke. Salam budaya. Bajing Luncat. Oleh ayu. Ayo yo. Monggo Mbak Ayu. Ya. Gunung Galunggung kampungku. Diartek kira. Apa? Saene diartene, Bang. Iya iki ya. Gunung Galunggung sik. Diartene. Gunung Galunggung kudu diarteke. Diartene. Kowe ora paham basa Sunda takon aku. Ya, ya. Rem nang Bandung 2 dina. Ya, 2 hari kok 2 dina. Gunung Galunggung apa mau yuk? Gunung Galunggung Kapukur. Gunung Apa Galunggung. kuwi? Kuwi apa? Kamu Cange apa? Gunung Galunggung ki kapungkur. Dadi ning burine Gunung Galunggung kapungkur. Ya. Oh, mburine gunung. Terus Lagu ini Gunung Galunggung ini gunung apa? Gunung Kertu. Oh. gunung meneh. Dadi burine Gunung Galunggung ki ana gunung meneh. Loro gunune. Oh, jejer loro ya ya. Wong wasis kok kaya ngono. Kuwi nek gak kulino nyekel gunung gak tahu. Wong kuwi apa ki kisute ora kok paling ya bedor ngono. Kuwi kan Ya gunung Mbah ning wis kisut. Iya, iya. Iya iya. gah aku. Gunung Galunggung kisut iki lahare wis ora metu blas. Ya metu ya mak tes ngono tok. Ayo terus. Apa Mas? Ayo burine Gunung Galunggung ki kutha Sumedang. Dadi ana wong arep ning Gunung Galunggung liwat Sumedang urung tekan kono wis ketunjang. Wis ngono wae. Ketunjang ki Wis sun. ngartekne apa enake ram ngono. Enak. Lho, asline ya ngono kok. Wis ben no. Aku dalam ki anggere dilunasi omongnya enteng ngono kuwi lho. Wong kuwi Ya, ora apa-apa, pancene suwi melu prayangan ki suwi. Kok Kuwi lho Bandung kuwi ra prayangan. Kopri prayangan pariangan kok Lah iya prayangan. melok prayangan ki. Terus tutuk nongko diterjemahke apa meneh? Talaga Telaga wis jelas. Sukawayana. Modiar apa? Sukawayana ki apa? Sangkawayana iki artine di sekitarnya. Dadi ning seputaran telaga kono. Basa apa? Kowe iki jaluk diartekke kok trewek. Ya bener ngono kuwi. Iki kemalamane dalange ngono kuwi. Pengalaman kok pengamalan. Pengalaman. Pengalaman. Nah, pengalaman Ya, oke. dalange menerjemahkan tentang gunung-gunung itu ya wis ahline kuwi. Bareng tembang diterjemahne dalange kok aku rumangsa pekok ngono. Angel lho kuwi. Oh, dereng kok, Bah. Iso genep. Urung kabeh kok. Terus yuk. Terang kicik di tengah gua. Modiar. Ana kata-kata icik-icik gitu ya. Icik-icik wir. Ayo
engko ning apa? do tekan tengah telaga kuwi do bingung. Heeh. Ki arep nendi iki terus isidane ketemu gua terus ning gua kuwi do terang kicik. Terang kicik. Terang kicik niku apa? Terang kicik niku napa? Terang kicik iki tak goleki ning kamus ora ketemu ya ming terang kicik ngono kuwi. Lah terang kicik iki adene petuk icik-icik wir. Ora mboten ngaten, Bah. Piye, Nduk? Pik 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 pik. Wik icik-icik. Kok menawa kok kalimat buri sing jawab. Heeh. Piye yuk? Napa? Saploke icik-icik mau piye? Terang kicik terus. Ram kicik Gunung Dunung nak ki nggone. Nah, ya iki bener. Mlebu gua peteng arep terang kicik ora ngerti nggone. Lah ora ngerti nggone. Kok iso ora ngerti gone iki sebabnya apa? Peteng jero gua kok ana listrik. Ora peteng ta, ora peteng ta ya mergo picek kuwi. Terang kicik Terang kicik peteng ora ngerti gone. Ulah pundung tulis sungkurulan sungker. Oh, apa Mas? Ulah pundung. Ulah apa ki mau? Ulah pundung disungkur lah sungkar. Bangel iki to digatekke sik. Ya piye. Terus Terus wah peteng arep terang kicik sulak kesusu. demek pundung. Wis entuk pundung entuk kempel mbok terserah ora ngerti. Ora anggar bab ngono kuwi dalange iso apa banget. Apal wong kuwi jenis nyawang debok kok. Hiburane ya kuwi kok dadak. Tadi teya. ayo apa? Tadi niku goleki kok, Mbak. Peteng ora ketemu gone ming tok di. Bareng ketemu Teyan. Oh, tadi Nek bar ketemu Tea. tadi Tea terus wayahe. Tarim. Wis aku gak ngerti. Ayo ra iso, ayo. Oh, nggon tekan tedi yo, ayo. Wis teyang iki piye? Tarim. Nah, kuwi bareng ketemu terus kelingan kancane. Sopo? Wah, iki Tarim nek ra tak kei. Nah, terus diundang, "Rim, Tarim." Ngono kuwi. Oh, arti cak tedi mau. Heeh. Mergo ya wis petuk gunung kuwi mau. Terus Tarimah raga wayahna. Ragawanya anak iki ragane tadi. Ragane Rawana. Nyorimnya aku wis ganti kowe. Gantian ceritane. Jane Masal ngono ceritane. Embuh. aku rumangsaku ngawur kok iso tatak ngono piye? tak diomongi aku bareng diterjemahne malah ketok pekok. Aku ora mudeng kok ngampe lung-lungan bareng ku lho. Kok iso tekan tarif bari ngopo? Tarife pira nyah ndang genten kowe ngono ku dadi. Tarim iki jeneng wong kok ya. Tak tarif. Terus. Ngancik. Wah, Tarim langsung mlebu terus ngancik. Ngancik apa? Ngancik apa? Ngancik kancane mau lho. Oh, ngancik. Di negara ini. Loh, ngancik di negara no kok. Sik to tak pikiri sik lho. Iya. Iki arek ngarang kangelan iki. Anak negarane barang. Negara Sunda ya. Haji ngluncat. Loro tindum sing nembang ayu. Ya. Sing Sing loncat aku, sing lah bajinge lek gareng. Ora sudi. Piye to? Ados-ados kok Semarang tekan kene kok dibajengke iki lho. Loh, iki rak lagune bajing loncat dibagi-bagi. Mbak Ayu nembang. Lah sing loncat kula, bajinge lek gareng. Setuju mboten, Pak? Setuju. Oh. Iku sik abahe. aku sing mbayari. Abang anu wae, dados Tarim mawon. Apa? Aku yang jadi Tarim. Aming dari Tuntang kok. Anda Tarim ngacicing. Ngacicing no. Lungguh kuwi mbok. Ya tak ora aku ya padha karo kowe kok. Padha raruhe kok. Ya mangga. Aku ngacicing aku. Cali-cali.
Bekso Ika karo Mas Gareng. Enak ya. Dan pasangan radial. Ideal. Ideal. Enak ya Mas Eno. Luar biasa. Enak kowe lungguh tok. Lho lah ya ora ngono nek aku melu joget ki ya ora pas kok ya. Bagiane iki wis dhewe. Ana pan-papane Mas. Piye? Apa? Maestro Campursari diaturi tindak. Sapa? Ratu Campursari. Ratu Keroncong. Ratu Campursari Nyi Nurhana. Oh, Campursari. Maestro. Luar Menika nggih wonten apala mangke bar menika nggih, Mbak. Nggih. Saking Bu Warsini Tumiyono. Oh iya. Oke, napa? Nyuwun lagu Kadung Tresna. Oh iya, diaturake. Mangke. Bu. Monggo Bu. Bu aja, monggo Bu aja. Ya, turun. Bu aja. Baca. Jarweng jarwo. Iya. Ket mau rayu ana blas. Alah. Sing sayo sing rukun Jan. Alah. bareng dipundhut karo Pak Haryanto jan. Apa? Kaya modele kaya bis terbaru PO Haryanto. Jan pokoke, matik pokoke. Ki kok mati iki mikmu to, Kak? Wah, Wis. mik bosok kowe digowo. Muni yo, Oh, oh muni. tanganmu kuwi sing bosok kok. Bunur, muni bunur. Nggih sampun Ah, iki. nggih. Niki mboten dikeh. Gak usah. Monggo Bun Hajah Nurhana. Bu, PO Haryanto. rawuh Jakarta kala napa? Kalau wingi Mas Gareng. Kalih Bapak. J. Jujuk wonten Tangerang. J. Niki info apa sekedar isu apa memang betul Kadros ajeng besanan kali Pak Kundang. Insyaallah. Amin. Niki sing gendong apa sing cilik? Sing cilik. Oh sing cilik. Wah, mental harus dadi mantune Pak Kundang. Wes pokoke dongakno ae. Engko kan komplit iki tenan. Suwe-suwe Pak Kundang wis ora nanggap seno, ora nanggap dalang liya. Apa? Alat gamelan, tero panggung Pak Kundang, sound system Pak Kundang, dalange besan. Ya ta? Terus kon urusan bis, urusan kendaraan PO Haryanto. Bosok-bosok awake dhewe iki wis. Iki nek dinyangi dhewe no bosok tenan. Mboten to, Bah. Nggih tetep muncul. Tetep. Kabeh arep Pak Kundang dhewe ra masalah. Sing penting dagelane tetep kudu awake dhewe. Tetep awake dhewe ne ya manggone bis keri ngono awake dhewe. Ya Tapi piye besan dalang. Anak wedok Untari iki ya penari ya iso nembang. wis sing genah Besan putri ratune Campursari. putra putrane sing Wis. cilik sing calon mantu ki ya nembang suarane ya Lah apik. iya, suarane apik. Tur tanggapan pira-pira ditampa ora butuh apa-apa lho. Peralatan terbaik di Indonesia ya Yayasan Putra Pandowo. Ngene kok kon nanggap seno Apa kuwi? Ngono kok. Kira ya bener. Wis tenan dinyangi dhewe iki calone awake dhewe. Aja. Kayak ora butuh jiwa Pak Larang lho. Tanggalane tiwas dibuderi lho kae. Lah iya. Bu, nyuwun sewu kangge tombo kangen Piyayi Jagode Tabek. Suarane Bu Nurhana saiki piye? Lho. Bawa, nek ora bawa cucukne pokoke. Cuk, wis. Mbah. Nun. Niki wonten Mbak Hendra. Mbak Indra Utami. Campur napa? Keroncong. Keroncong. Nek Mangke, yo mangke nanti baca alirannya niku. keroncong kalau Cik. campur Campursari. Panjenengan rin sampean. bawa. D. Sampeyan wah iki enak lho iki sidene sewengi nganggur iki. Plesir iki. Iki kaya wong arisan nduk.
Apa Lah kok anak wedok kudu munggah ki ya luar biasa anak wedok. Sapa? Iki no. Kalau sampe susu Sama lah. Mbak Elisa. Elisa kesusu kuwi kudu. Ayo Mbak Nur monggo Bu aja. Cek ngaturaken. Derek pindah to Pak Waryanto Kudus. Oh, tasih. Tasik wonten mriko. Nggih. Tanggit pindah wong aku ya suwi ra rono dadi. Engko nek Nggih, karo Pak. alamat. Tadi napa Bapak wau ngendika? Nggih. 31 Desember. Malam tahun baru. Nggih. Waduh kowe nang ndi, Reng? Aku wis dijop kok. Wis dijab to? Heeh. Ana ben gak batal apa Pak Haryanto tak panjeri ae. Penyan kula bayari DP riyen Pak, timbangane batal. Mboten mengke apa tindak ten Kudus lho, Pak. Wong kengko. Cik. Mila ben ra batal Pak Haryanto tak panjerake. Awake dhewe dagelan mampu. Apa dhuwit bis kuwi? Pak Haryanto ki sepiro? Aku ya ora sombong lho. Terus ngapa? Bang-bang kuwi duwe dhuwit kaya ngono sak akeh. Aku petau ndemek. Aku ya ora tau ndemek to aku ora sombong. Sik kere kok sombong to iki. Lho kere iki Iki sida nembang ra iki. Mak nembang. Ora sida takon legane lho. kowe wani apa? Ora wani aku. Nek biyen kancamu. Nek biyen kancamu. Biyen kancaku saiki njuk DT Bu. Bu napa nembange apa? Biyen nek nyeluke Nurhana, Nur saiki muni. Lah wong jenenge Nurhana apa kon ngundangno Sena? Ora mungkin no. Saiki ya kowe mesti Bu Aja, Bu Nurhana. Biyen nek karo kene Nurhana, Nur muni saiki tabrak bis ndasmu. Ya ora sadis, Pak Yato ki ora sadis ngono kuwi. Wah, aku jeneng tabrak bis ki wutuh, mosok ming tabrak kok ming milih ndas. Nggih mboten wonten. No, ngene lho, no. Yen ana wong tuwa salah ki delekke ora murja. Aku anu kok matur karo abahe. Nabrak bis mesti wutuh dil ngono. Ora ana nabrak kok. Sik, dasi. Lah ono. Lah abah sing kleru. Golekne ganti gampang to. Sesuk jangan dengarkan anjing menggonggong. Muni awe. Yang penting P. Haryanto tetap jalan. Amin. Nembang napa? Mangga. Ngimpi mawon. Anu Pak De Suli. Ngimpi. Sapa sing ngejar iki, Cre? Ayo jenenge ngarani wong ya sak penake dhewe. Iki dudu Gondo Suli to? Kowe ngawur. Lah tak udah Gondo Suli jenenge Gondo Rukem. Kok kontol? Napa? Cek ngimpi. Ngagem bawa. Bapak, oh bapak. Yono ya. Sampean nuwun sewu. Bawa sak anune ora. Monggo Bu Aja. Ngambara ing biasa nadyan suweran mbang ya ning suarane sewuto ya Lemu bengokke kuping kene sing waras iki karek iki sing kene wis blas kok dadak malah kene arep budekne sisan gumun aku ki krungu suarane bunur anake lambemu mbojo banter-banter luar biasa kupingku arep mut Anu mawon, Mbak. Sak wau pundase saiki awake tabrake bis. Mas Eno ku ya malu-malu. pun to kajeng iki padune wong kesel kabeh iki dadi glayuran ten panggung lho saking senenge semangat iki rumangsane iki mlaku iki semangat to piye oh lagi mandeg ngene iki lho goyang kok kesel le mergo stroke lambene itu tenan terus Budi Sakniki Bude. heeh lah saiki Bude wong saya tambah gede kok bunder tur gede Hangelangut bebasan tanepo ayam piye to Pak Haji Haryanto tenan saya Mbak Nur langsung Mboroy Pak Haji karo Lenggan ya kono
Ku yen bunur karo Pak Haryanto. Yen aku ki mlumah turune bojoku ya ora sembodo. Tinggal lunga. Lah kowe ra sembodo. Nah aku ngletak bojoku matane yane merem neh. Wis malah. Aku ikut mau sing tak goleki yogamu sing viral di tukang gambang apa wis mati ora bocah iki. Ono melu. Wis urip to le. Tak goleki lho tak kira ora dijak. Pas aku Kaya maestro swara. Swara elek. Khusus kae maestro swarane. Saning mergo suarane elek niku dadi viral kok viral. Monggo, Bu. Berapa sih? Suarane seorang tentara nasional Indonesia. Sapa? Panjenengane lho. Lho wis Pak disebut Jenderal. Pak Jenderal. Mbak Dodi. Iki dinikmati Mbak Nurhana. Betul. Kok Pak Dodi ya katuran nembang. Nang ya ngono lho wong loro. Ora sudi. Nyewong. Tungkul ngumbar gagasan satemah digawa Langgamipun Mbak Sange nderekaken monggo. Apa tereng? Aku deloke Mas Eno lho. Piye? Cengengas. Wah, Ya rumangsa wah tenan bengi iki sing mesake sindene iki. Enteng. Sewengira nembang mesti potong 50-an kowe, Nduk. ora mungkin ora sifat. Alah, Aku meneng wae iki ya kisro. apa? Wedang semene wing kari ampas tok. Tak seruput. Lah, apa matane iki ra jawab? Mas nyuwun Sing ledak. Boten, Mbak. ora boten ora. boten ya nuwun sewu ben sewengi Nggih. kopine rantek nyuwun banyu putih kali empreng kali kompor Mas deleng mriku Mas. Ya ora ono dalang kok. Nggih nyuwun tulung ngene iki dalange mang wedangi, Mas. Engko tak dibubuti. Sore mau tak Monggo Bu aja. bujaki. Seripat
Kangge tombo kangen penggemar-penggemar panjenengan. Swara ora suda, cara daran malah mirasa. Iki sing diarani iso ngreksa. Ngreksa kagunan sing diwenehke Gusti marang Bu Nurhana. Cara klapa tambah yuswa santene saya kenthel. Wis saiki Luar wis biasa. lagi moncer sithik wae wis. Wae wong umbar menawa tentane jaluki nyidam sari gebret-gebret. Ngono. Iki luruh wibawa wis lumaksana magita-gita tatayo. Tekan budalan barang iki. Jan rumangsaku Pak Haji Haryanto saya. Saya. Dadi Pak Haji ora munggah malah melebar-melebar. Ya wonten ayem. Saya anu ya. Ayo sapa sing dadi? Nggih menika. Pokoke iki udan bintang tamu. Iya. Menika Bu Warsini. Bu Warsini Bu Tumiyana. Ya. Ngersakaken kadung tresno sing nyekar Mbak Elisa. Ya. Yo, Mbak. Tepuk tangan Elisa Samalakatak. Ya. Halo sobat-sobat. Elisa Orkarus Alaso. Halo. Ayo nak, kene cayu. Aku ki pamorong de bojono tak pangan mentah bocah iki. Kono sing moh. Cek. Bunyi. Ya bunyi. Yes, geng dalu. Pada gareng, Abah Kiro. Sugeng dalah. Hah? Sugeng dalu dadine sugeng dalah. Sugeng dalu. Aku yen omongan karo cah iki kok ketoke kaya polip ngono ya. Polip, no, polip. Polip iki penyakit irung. Oh ini penyakit hidung. Polip Ora ini. polip. Ora lara ta, normal. El. Iya. Kowe iki jane asline ngendi sih? Gula. Kowe kok gula. Gula. Ah, kula. Nggih. Aslinipun Heeh. kula niku hasil kawin silangipun. Hasil kawin silangipun. Kawin kok karo selang ki piye? Silang kok selang. Kawin silang ki yen kewan mosok wong kok kawin silang. Ya, campuran campur-campur ngono. Oh dadi yen silang ki lahir-lahir ayu ngene. Jandung. Sesuk tak cobone. Piye? Kowe kawin silang, Heeh. urung ampek disilang kowe keselang sik kowe. Ora, bapakmu saka ngendi, ibumu saka ngendi? Mbokku saka Lembelu. Ngendi? Mbokku saka Lembelu. Lembelu ki ndi? Lembelu. Lembelu Kowe ora mudeng ngomongan karo cah iki. Halo apa? Mbokku. Mbokmu teko lambemu. Lambemu dhewe iki. Lah iki rungane dhewe iki. Dikenake to, saka Lambelu. Lah lambemu dhewe kowe. Lambelu ki Betawi, lu ki Betawi. Ora, wilayah ngendi? Daerah ndi? Sulawesi Tengah nikune. Sulawesi Tengah. Iya bener. Bapake. Penate mriko dereng. Penate mriko dereng. Kowe iki jane omong apa to, Angel, kowe iki mau aku rong tau ning Sulawesi, Nduk. Nggih. wong wedok paling aman ki daerah nggone dhek. Apa to? Kan teko daerah Sulawesi. Kok suwal? Sulawesi kok Sulawesi? Masa wong kok di Sulawesi? Sual niku napa? Suwal ki Oh katok besi. Heeh. Wah ya angel no abot nek mlaku piye ne. Ora satu lerengan dilas. Mbokmu saka Lembelu. Terus bapakmu? Bapakku los ke tali-taline. apa? Tali-tali niku ne. Tali-tali. Iya tali-tali. Tali-tali. Iya Sulawesi. Iya. Toli-toli yo awor to, Rek. Apa? Toli-toli ki awor. Awor. Rambutku. Awor itu bersama. Iya. Berarti bersama gimana? Ora iso pisah antara toli-toliku. Oh iya ya. Pakmu kok toli-toli. Iya, Genah Nek. wong lanang yo toli-toli. Ora. Kowe kok iso tekan kene kedampar ning Jawa melu Maseno kuwi riwayate piye? Biar orang sama semua tahu. Oh, ya mbiyen wis tau sinau ning S1 ning Pedalangan. Isi Ngayojan Kowe ya. iso ndalang to? Oh, iki S1 jurusan pedalangan biyen. Yo S1 jurusan Pedalangan terus Lah, penelitianku tentang tadi- iki ne, posku iki ne. Dadi kowe iso ndalang to? Yo setek-setek Mbok- setek-setek Anu tolong Mas, aku tukono bakso ning alun-alun iki gendalan ngene ya. Maksud aku kok takon lunga ngono piye? Lho aku ora merintah, wedine kowe lunga tenan ya alhamdulillah kok. Iso
iso bocah Iso. iki yo. Ora Berat. ketang sithik iso. Ya setetek-setek. Sesuk ben enak rene nek. Apa? Dadi kowe njupuk jurusan pedalangan. Pedalangan inggih S1 nipun. Satu saiki. Lajeng kula rada setruk UTK terus kula njupuk S2 Setruk psikologi. kira awak to, Rek. Heeh. Setruk kok utek ki terus piye? Setruk utek iki ora omong kok ngene. Karepe dhek niku judeg ngoten. Judek Jogja. Ya, Judek. gudek niku apa? Gudek. Godek iki godek. Oh niki gudek. Terus kowe saiki njupuk Terus mandat S2 psikologi. oh. Wis Psikologi. intine saiki kowe wis duwe bojo apa urung? Dereng no, jomblo aku. Lho jomblo kok bangga to kowe iki? Yo bangga nek Lah yen jomblo. bojo urung duwe pacar rel. Pacare wingi berputus Oh. Kowe iki ditinggal. Iya. Lho ku wong lanang picek kok piye? Aku ora Ora sik kok nyalake wong lanang. Ya wong koyo ngene ayune iso golek dhuwit dhewe, suarane apik kok ditinggal itu piye? Sing lanang sengkleh. Mergane disuarani karo iki. Oh iya, Po. Akhirnya setruk uteke kuwi. Oh, Iki mbok menawa kan yen kepengin duwe bojo, kowe kepengin bojo profesine apa? profesinipun sing kados dalang. Dalang. Nggih. Kok milih dadi dalang apa sebabe? Tapi kok ora dek nyen-nyenanane to nduk kowe nek pengen duwe bojo dalang marai ya wis kadung kok jatono tak olehne tengkleng no. tengkleng, Pak Tengkleng niki, Pak Tengkleng. Pak tengkleng. Kok tengkleng Pak tengkleng. Ngerti tak olehne Pak Klentreng kowe. Pak Tengkleng. Oh, dalang. Ya, tapi dalang perusahaan lah. Sing duit-duit. Nek dalang tok biasane kere. Lho centene. Iki sing ngomongan abahmu lho. Sing ngomongan abahmu lho. L. Ya, Pak. Omonganmu sitok irap kowe nak. Ya dalang sing dalang duwe perusahaan sing sugih, ora kere kaya iki kowe noleh kuwi. Noleh dhek ini. Aku kan noleh ya, Pak. Ngelokno kowe kere Mas. Tomponen Mas. Nek tanah kuwi pancen tenan. Ngono iki karo mencep dalang koyo ora koyo dalang koyo kuwi. Ngono iki karo mencep iki. Biar ora nyereke iki. Ngono kuwi piye? Muni ngono kuwi. Heeh. Noleh tenan. Heeh. Ya wis ben apa. Soalnya nek jajake mung ning angkringan sih, ora ning restoran ngono lho. Iki. Yo, Lagi rupane kaya nasi. yang kondang kaloko niku. Hah? Nek jajake ki ning mung ning angkringan. Lho iki dijumbuke. Apa? Pancene dhek ya kencing manis dadi golek sing Oh, mboten ringan-ringan. niku salah kabeh. Apa? Wong jajal ning angkringan ki malah kajen. Kok iso? Mbane jajake ning restoran. Kajen no. Kok iso? Aku jajake wong pirang-pirang entek 5.000 mulih. Makasih, Bos. Loh, 5.000 untuk celukan, Bos. Terus yen ning restoran Urung karuan diceluk Bos kok ya. Kowe sih berlalu seminggu ketemu nang dalan ya. Makasih Tidak Bos. pergi, Bos. Loh. Padahal kuwi bosok ngono karepe. Ya ora kok ya tenan kok, Bang. Heeh, pancen ngono kuwi nembang-nembang. Nembang. Apa Ini mau? selamat untuk Mas Iwan yo. Iya. Kele Mbak Untari nggih. Kalih. Kelih. Alona Mas Irawan, Mas Irawan, kalih Mbak kelih. Untari aja. Mas Irawan kelih ngono ki. Kalih Mbak Sing kok Untari. dodan krungu Irawan telek ngono-ngono. Hotele? Heeh. Apa nelepo? Ora yo. Ora, ya, Irawan kalih Mbak Untari mugi saged langgeng kados min mini tuna-tuna. Ah yes. Karep iki yo jawan. Mimilan mintuna malah mimilan rugi-rugi. Lah tuna-tuna ora rugi. Mimilan min. Mintuna. Mintuna. Tunane sitoke aja tuna-tuna. Oh, mimi dan min tuna. Oke. Aja tambah mie goreng, mie ayam. Ini lagunya Kadung Tresno apa yang internasional? Iya Kadung Tresno. Kadung Tresno ya. Ya, Tadi sawerannya tapi internasional loh. apa? Sawerannya internasional. Iya dolar. Luar biasa, makasih Pak. Heeh. Nanti lagunya love gitu ya. LOVE. Oh, apa? L is all the way you look at me. Wah. Gimana? Gimana? aku ora mudeng blas. Kowe iki Kaya piye? brantal kaya dong-dongo. Piye, Nduk? Piye, Nduk? L is all the way you look at me. You belong to me.
Mbak Yumu belong Tommy. Wah, ya. Kadung tresno wae. Nggih pakai bawa ya. Monggo. Rino bengi dadi ati Aku gumunku yen ngomong bindeng lho yen nembang kok ora iki piye? Nah, iki cangkeme setelan kok. Oh iya ta, Dok? Oh, kandhane. tanpa dahar. Kene apa Pak De? Aku nyawang kowe kok nyawang cap jahe. Jahe niku napa? Kudu sarapan ya. Tanpa nendro kayung yon marang slirane. Alisa nembang dicedhaki gareng kaya wit dirambati tekek. Sing wite sing pundi? Sing salah ki wite dirambati tekek kok ora ido. Mestine ya pindah wong buktine dirambati ya meneng wae kok. Aku sing tak pikir sitok. Apa? Awake dhewe ning panggung wis 2 jam luwih iki 1:30. Iki engko Lesmono sida rabi apa ora. Pun santai mawon. Santai. Iki mau wis tak sakit karo Sela. Heeh. Berarti limbukan tok ora usah goro-goro lakone ben. Oh, tenan wis. Setuju? Setuju. Kalau setuju, ora aku sida rabi ora aku ngono. Tansah mawanging netra jero ati kadung tresno Bawaan apik, rupa ayu, swara becik. Iki sing diarani sinden ngentekke tanah bengkok ngene iki lho. Kok ngenteke tanah Wong bengkok? ngene kok karo Maseno Ardi entuk karo sing gambange piye, Cak? Oh, widodari kok pangan Bathara Kala. Ah sing tatak dhewe sing gampang kok. Lho, oh iya. Iki mutus pacare ping pira wae. Elisa iki. Nggih. Anggere muni putus meneh sak. Nggih, Pak. Ngono tak tileki si lanang wis nang ICU denger-denger. Lah koleksi kok mergo sing lanang ora gelem nggawa cendol dawet ki mang. Nggih. Terus dan liya amung sliramu satemah loro asmara. ya mangga. Lamat wis katon tejane yen bo rongkane
edukasi senderewe yo lagi. Ayo Ya, pembaruan. ya ora pembaruan wong dalam rangka golek pangan kok. Iya. Dalam rangka nggih. Anu Ratu Keroncong. Sapa? Nggih, nggih Ah. monggo. Ya. Monggo. Bu, Ora Pak Yu. wis men iki. Monggo. Ratu Keroncong. Monggo ki turane wektu iki dienggo lakon wis cukup. Ora masalah. Mangga Mbak Kayune. Endang mriki Ketemu penggemare. kula suwun kadang kadang hibur para tamu sedayane. Ayo. Monggo. Mbak. Oh, wal gedine. Piyayi iki suwe ra tau kepethuk kok lemune ora wong. Iya, Jan. Aja diganduli. Ora. Monggo sayang. Ya, Jan. Monggo, Ceng, monggo. Niki nduk wong ayu. Suwe ora tau kepethuk karo panjenengane, Mbak. Gila. Utami iki Ratu Keroncong. Setelah bual Ana Wiwi Sumbaga, Wiwi ana Sundari Sukoco, Koco. ana Bual Jinah, juga ada yang satu ini, Mbak Utami. Mbak Utami. Cek jane populere panjenengan teng jaba disebat sinten? Indra Utami Tamsir. Indra Utami Tamsir. Indra Utami Tamsir. Aku ora budak. Ya antere wong sing budak dhek kok. Nama komersil ora kaya Seno. Seno. Wis ben. Sino sapa sing aran? Lah iya kok. Selamat malam Mas Seno. Moga. Cih. Moga Mbak Yu. Sugeng dalu Abah. Monggo Ceng. Mas Gareng selamat malam. Selamat malam. Ayo. Sedoyo. Selamat malam semuanya. Monggo. Sedoyo selamat malam. Saking kede. Kajenge sedaya Rati mriko Rati. Sebetulnya saya tidak perlu nyanyi karena penyanyinya apa Diajeng Sindennya. Oh, mboten menika figuran. Monggo Rati. Loh, Mriko semayane kita kan kula buah to Mas. Wah. Oh, Kula layak. buah. Buah niki bolone monggo. J sore tadi Bluro. menunaikan tugas di alumni angkatan 95 Lemhanas. Jadi langsung sowan buah. Pak Kondang, buah. Tempat. J. Lah, wong Kebetulan Blora buah. Bapak itu dari Jiken, Blora. Pak. Saya Blora juga. Oh, blurone pun Jeng. Kunduran. Oh, cedake brosot. Apal tau ditimbali rono. Bleboh. Insyaallah. Kunduran pinggir jalan. Keleresan pinggir jalan, Oh, Abah Inji. Berarti sampean sok mangan ungker. Derek mangayu bagyo Apa? kula teng pinggir mawon. Monggo mriko. Sampun mriki kemawon. Nanu nembang napa Bu? Monggo. Sing panjenengan petingan panjenengan saged diiringi kali kanca-kanca yoga. Iki grupe apa iki jenenge? Hah? Grupe iki logo apa? Paguyuban Nyangga Dosa. Nyong. Karawitan lo nyangga dosa iki. Dosane sing dalang kok. Nah, bener apa ini kok? J yang keperluan ketiga kalinya saya ingin menyaksikan langsung Kiseno Nugroho yang luar biasa. Matur sembah nuwun. Bagus, Hebat. Pak. Bagus. Saya tadinya enggak tahu sama sekali tapi banyak kebetulan saya belajar sama Mbak Yuyanti Sinden itu ada sedang bersama saya tadi. J. Beliau mengatakan Seno Nugroho ki edan gitu Mas. Aduh. J. Mboten napa edan bab kabudayaan. Lah nggih menika maksudnya. Nggih. Jobipun menika sesasi 36 kali. Betul. Sing 6 kali tele-tele. Lah ngapunten. Monggo. J, pripun ini? Nembang Bu. Badhe nembang Nembang napa? saya ajeng iki. Selindro Kalau apa, keroncong Indra Utami Tamsir bisa diunduh di Spotify. Nggih. Ju, Nah, di- kadang menika kepethuk gamelan Nggih. badhe nyikat. Monggo. Anu, Pakde Suli. Pakde Suli meneh. Lu sekedar Jumbuh kalian kahanan, derek mangayu bagyo, Selendro. derek ndedonga untuk kedua mempelai mudah-mudahan samawa.
Mudah-mudahan dimudahkan rezekinya dan langgeng sampai mimilan. Amin, amin, Nggih. amin. Napa Menyesuaikan tema malam hari ini Nggih. Pernikahan. Nggih. menapa? Mau mencoba menghaturkan Bowo Setyo Tuhu. Setya tuhu. Nggih, lajeng langgamipun sareng-sareng monggo diajeng-diajeng cantik Setya kita semua tuhu bersama-sama. buka beduk. Ayo. Maghrib Kok beduk to jenengan? Kaya gedruk tak duduk ngono. Niki Setya tuhu dipun bawani mboten? Iya, sing bawa Ibu Tamsil. Nggih, monggo Bapak. Sebentar. Leres. Ajar Mas mangke menawi klentu. Suanten panjenengan sae sing gendar sing elek. Lah niki mbok dipetakke riyen. Mangke dolarnya dimasukkan sini nggih. Kangge genepan nika lho Mas. Tak minggih. Gampil mengke perkawis dolar kula tak linggih mriki. Atut. Niki genepi pundi wau dolare? Lah Allah Pak Bu. Oh, dadi ora penak. Lho kok mlebu meneh? Kok mlebu meneh kok malah ra ditok. Kok sik digolek. Lho niki genepi riyen pundi wau dolare? Lah monggo. Aku ki karo Bu Ibu iki percaya Singapura man Bu. Ijalno ben kuapok. Singapura mek 50 kok. Niku rajin, rambute sik genep niki pun butak. Nggih ampun niki kula ijoli niki abang apik kok. Syukur. Apik nggih abang. Ora apa-apa diapusi wong ayu ya seneng kok. Aku ora melok-melok. Luar biasa. Napa nih? Swantenipun wetah. Nggih pun mergo dilem kula balekke. Alhamdulillah badhe 100. Ya pinter ya boleh tambah. Lebih to wong mafia arep diapusi kere pasar. Kok ngarani aku kok kere pasar rene cek. Nika lho sing takon nika lho sing kere pasar. Oh kere pasar. Oh, no, ngaku ono. Oh, aku ora ngapusi kowe kok sing ngapusi kono kok ditibake aku. Oh, ngaku ho. Kowe nek hao-hao engko aku. Nggih lak yo kisruh. Aja padha geger padha kirene kok. Lah nggih to, kula niki nembe ajar nek dikisrui lak lupa lali supe. Monggo dompetipun kula jaga. Sarambut. Ya, kita anteni. Lamun aduh caketing ati yen cedak tansah molat sito asih
bener to terus. Bener to, salahe mbok saut. Lah nggih. Kowe senengane ngrebut Lah rezeki. ora nyalahke kok do kaya gegeng apa ya? Ndeke nyaut nembang iki ben ketok kerja kok. Ora leh rokak, Leres nggih Abah. Nggih, rokok karo wianan. Abah tak goleki jebul nek ngarep. Nggih. Nah, aku nang kene kok yo. Wah, Mas Eno dupe rokoke jatah udute direse ra umum. Nuwun sewu. Lho, Mas Seno menika leres. Awit kula niku ajar nek nembang di gamelan. Kula nggih Jadi ajar. nggih panjenengan kalau memulai tadi itu sudah betul. Nggih. Nah, kalau saya akhirnya melanjutkan itu juga ndak salah. Iya. Betul. Panjenengan jumeneng to Mas Garing? Sampun. Monggo. Sampun. Alah, kemarin kan sampun tak sampluk pun mboten jumeneng. Sekarang jumeneng. Kula Niku niku ketoke lunggone ya wis ngadeg. Dumugi pundi wau? dumugi Bekasi. Bekasi. Pindha mimi. Pindah mimi lan mintuna Ampun suarane. Piye apa to, Bah? Suara ki dinikmati nek Oh, kotape dadi semar. Kono wis komplit, bagonge gendut, garenge Angga, Petroke Nugroho, semare kowe. semare cek dibutuhke. ayo nimas bareng hana tepi wajah Mas Eno menang tenanan. Sido. Sido. Ronde. Sido wis dipajeri. Sida asebe Dawah setya tuhu. Monggo Mas. aku kang setya satu diangkat wong dereng ngangkat kok panjenengan sampun mudhun angkat lagi Ah, kekeselen. Anggek diangkat turung sampe anu mudhun. ayo janjine piye kemarin Keturun. Oke, matur sembah nuwun Diajeng Ayu. Lah niki kula motone pedhes kenek.
Gembrop yos grogi nika lho Mas Gareng. Sampeyan motone teges kula kemen. Tisu nika dipendhet rumiyin. Jarene sayang. Hayo mbok yo dilap-lap. Garengi bawa keturutan bojone gedhe dhuwur ayune omahe mesti ambruk. Ngapa? Dincengi cah cilik-cilik kuwi. Piye ya cecak kok merambati. Kowe ora usah sirik. Nyun sewu Mas. Matur nuwun. Sing streaming dipateni sik Mas. Monggo. Matur nuwun Mas Gareng. Sami sapi. Sami-sami. Jenengan ki dapuk napa? Werku piye? Werku piye? Doro ki yen gedhe wong ki cilik ya piye? Ana ngono ya werku cindhi. Lah mau ngangkat Abah masih ngendika kan nggak sopan kalau saya lanjutkan. Sekarang terus pundi Abah? Sae nek kene ngangkat kono. Mergo nek diangkat ora nganggo ya sepo. Lah mangke mboten sopan panjenengan ngendikan Tuh kok. wayahe diangkat kok randang muni. Berarti iso Mugian berkah Sembah nuwun lho, Jeng. Sami-sami Ratu Keroncong. Kembang sekali lagi Ratu mengaturkan. Keroncong. Nggih matur sembah nuwun. Nuwun kembang delima merang teles. Apa kuwi? Nedha nrimo pangeran sing bales. Sekali lagi sampai jumpa di lain kesempatan. Saya mohon pamit. Dengan waktu yang sama. Saya akan nonton sampai Mas Seno selesai. Nah, insya Allah. Siap. Matur sembah nuwun Mas Matur Gareng. sembah nuwun Mbak Yu, mugi Terima kasih dia Saged cantik-cantik terhibur. semua Mbak Yu. Semoga selalu sukses. matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Aduh, piyayi kok luwese kaya ngene. Nah, Piantun ki nek kaya ngono kuwi nek ra nambani mripat ya wong lanang katarak tenan. kuwi jenenge Iki Lesmana mung wis ida budal. Siap niki pun. Oh iya. Niki ajeng kula budalke lho. kowe kok nyemak ngopo to kowe? Wong sing Mas Eno ki sik menikmati masa kesendiriannya. Wong aku iki moderator kok. Nggih. Pak Haji, sugeng cinta Pak Haji. Nitibis. Nitibis napa nyepeda? Lah Pak Waryanto ki mobile apik-apik waleh terakhir ngepit. Matur sembah Derenge Bu Haja Nurana, matur nuwun. Nggih, amin. Monggo Ibu, Mbak. Iki sik kumpet keluarga besar Pak Haji Kondang, Pak Haji Untung, Tasik Lenggah, Nggih. Pak Haji liyane Leres, Pak. luar biasa. Kula tak nglajengke lampah riye. Oh iya lho. Ayo iring-iring manten iki. Lho kuwi sing dinteni Kyai Saminake iki. Weh, pokoke tenang tawon Apa? kena cengele. Apa kuwi? Lakon kudu kecekele. Apa kuwi? Oh, varian ora tekan gone kok. Pak. Ayo, Mak. Iya, ayo, Ger. Kang samar pamaring sapa? Sinopaya winayu ing asepe sumimpen telenging kalbu. Ambukaning marana tarlen saking liep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati
ratu negaring Astina. Nada Mandura Prabu Baladewa ingkang nderekaken nenggih ngombyong pinanganten saking negaring Astina. Dipun nderekaken sangganing para sata Kurawa kanthi arantak-arantak paing sangganing para sata Kurawa.